Ganti dirine nganggo dasi disembung-sembung tenan lho. Iya, tenan? Iya. Dasi apa wis? Jadi Dasi kupu-kupu. Ya gak iso dowo. Gak cukup nongkrong sekali, harus lanjut ronde. Dua ngobrol gak penting, yang penting ngobrol. Oke teman-teman, selamat datang di channel saya lagi. Di kesempatan kali ini kita udah bersama sobat dari Sobat ngarit. Oh, boleh. buat nyopi. Oh, sobat. Jadi untuk tenang. podcast ini tuh belum ada namanya. Anyar lagi. Anyar, podcast anyar. Anyar deh. Iya. Kayak obrolan nongkrong ya sing santai. Untuk menemani teman-teman yang lagi mungkin break waktu istirahat, ya kan, kuis. Terus waktu tidurnya, mau tidurnya toh. Ruangnya sih, enggak turu. Bisa ya? Bisa mari keturunan yang. Iso. Soalnya bosan lek. Dadi keturunan. Ngomong rabar-rabar aja ki Apa yang didungengi ya? Jadi saya kenalkan dulu teman saya ini. Di sini ada Om Eko. Mas Eko. Mas Eko. Instagram apa, Mas? Eko Kodok. Eko kodok apa Eko kodok? Gak Eko Kodok. Eko Kodok. Eko Kodok. YouTube. YouTube Kodok. Eko. TikTok. Kodok. TikTok. Nek TikTok Kodok Eko Kodok. Nah, Fanpage. fanpage Kodok fans. Weh. Kodok fans club Twitter. Indonesia. Twitter enak tuh. Terus kene aku, gak iso. guys, sadulan ya, Blas. Gak iso blas. TikTok kuwi ngono dua warai no. Live bingung aku, live. TikTok Kok iso lho. live bingung. Dek ini karo cacah ngene. Ki piye ki? Apa tulisan apa? Oh, anu toh. Sret Hmm. apa ya? Pelanggaran toh, kena pelanggaran toh. Musa. Itu kayak enak wong mengundang ngono lho. Oh, co-host. Co-host ya, co-host lho. Iya, iya. Cok, aku Mungkin lupa ki aku. Mungkin boleh live. Live. Berarti wing kayak sebuah apa pesan kan bahwa tontonan. hidup itu mampir ngombe. Ngombe. Kayaknya sing delok tapi. Kena Oke, gitu. gitu. Aku Negatif kok. Iki mana sih TikTok aku anu bolo aku yang ngono. Gak iso. Iki sing delok paling wong papat paling banter 6. Kuwi sak kalangan dhewe sing delok iki. Gak, kuwi ngono ya ngomong scroll lah. Yo, terus keturunan pisan. Keturun bisa Tak dulu. kira, paling tak kira mbok chat dilon aku. Oh, enggak. Gak bisa ngomong. bakar-bakar ngono. Iya. Tambah Iya. apa ya? Di Mas Eko. Jadi kanca-kanca iso di follow kabeh sosial Yo, media. follow bro. Soalnya kadang-kadang nggih konten-konten barang Mas Eko iki. Nek gelem. Tak Nah, aku tapi karo kodok follow le, tapi followku ping pindho. unfollow wi. Iku follow kita. Ya follow. Agak full back iki. Ping pindho le. Gak mau Gak full back, sumpah. Guli. Terus gak full back. Tak full back. Ora. Engko lho. Kok guys, jadi ngono. Jadi berlanjut ke sebelahnya ada Mas Anto. Anto sapa? Jenengmu asline sapa? Langsung. Anto kretek. Gak, jenengmu asli. Anto Pijet tuh. Anto pijet tuh. Aku mbiyen kan ngono. Aku SMP selalu Yuli kok. enggak. Enek-enek. Malah kayak malah Nyuli. Iya, nyuli. Gak sini Julianto. Iya, Bro. Gak mbiyen cirian kan nyuli, Yulianto selek. Terus bahasa bar TK malah jadi nyuli. Oh, anu. Kesalahan penulisan. Akte iki Sertifikat. nyuli, akhirnya ijazah karo gurune kon nyuli. Udah terlanjur. Akhirnya kudu manut akte. Iya, jadi kudu saiki mu ijazah kan akhirnya sampai SMK kan nyuli kabeh to. Lah akhirnya mbok rabi kuwi karo Mbah Mudin. Saman ngubah ijazah apa ngubah KTP karo kakak. Ngono. Nek ngubah KTP karo kakak menak, titipne apa moro dhewe wis dadi. Tangane ya omong. Terus nek apa? Nek ngubah ijazah kan ribet to lek kudu ngubah ijazah SD, SMP, SMK. Ngubah ijazah berarti ngubah tok apa balen kelas Cina dong. Tapi anu, ya saiki berarti Yulianto ngono ning. Nyuli aku. Kabeh KTP nyuli ning kakak nyuli. tapi biyen mbokmu nyuli baru loh. Lek. iya iya, baru terus. Berarti aku tulisanku NEW Lianto. Mosok ngono. Delon ku KTP ku. Engko ae. Tapi mbokmu biyen karepe Yulianto ngono karepe. Karepe
Anthony Dwi Prasetya. Enggak. Cara tenan iki aku ora percaya aku. Maksudku ngene lho, kan biyen nenek telah lahir dengan selamat. Kuwi tulisannya apa? Anak kami bernama urung usum anak lahir. Mosok, Cuk. 90 iki wis usum lho. Wes sama bro. Apa itu? Sama pitu. Ngono ya iri lho. Iri Iri ya. tenan. Sama pitu wis enek. Telah lahir anak kami wis enek. Kita ya embo. Ora mungkin enek. Paling Tapi enek oh kanggo godhong laras kan. Nek temboke mbahku kene. Ketowekan. Kene ya. Oh ijo. Kan aku lahirnya mbahku kok. Biyen lho ora Oh, mbahmu omahe wis tembok. Orang kaya. gede. Orang kaya, Cuk. Gede lho. Iya. Papring. Oh, berarti ngene le, gedeke dilabur nganggo gamping. Nah, Telah lahir ngene. Gak. Cuk kene to. Tapi mbokmu yang nrimo lek. jaman biyen Doa iki nama itu adalah doa. Nama itu doa. Maksudnya ngene. Tegese iki nama itu doa. ngomong Berarti new itu baru. Mantap itu bagus terus sukses. Jadi anyar bagus sukses. Anyar terus kan. Terus duitnya anyar terus paling lho ya. Iya. Kenyataan. Kenyataannya? Sik urung. Urung jare 2026. Iya, lho, konsisten. Konsisten berdoa maksudnya. Iya. Yang penting kan dia usaha. Ya usaha sih gitu Iya, ya. toh. Hasilnya engko. Heeh. Buh ta. Ibu apa? Eko, sapa lek asline jenengmu? Eko Sumarsono. Tenan pora. Eko Sumarsono. Asli. Eko Sumarsono. Asli. Sumarsono. Sumar. Eko Sumarsono M. Wah, aku lagi roh iki lho lek jeneng Eko Sumarsono. Mek kok Filosofine piye? Artine piye? yo Filosofi. kok pewayangan kuwi to. Sumar. Sumar. Sok koyo Sumarsono. Semar. Lah Oh, iki pleset Semar. iki Terus Semar. Dia pikir terus piye? Kita mbok gawe konten bro kuwi. Orang lagi Gue sing ngerti. kira-kira aku ngono kowe malah gede nang aku anjing. Ora wi Eko Sumarsono iki apa Semar wi ya. Di pleset ini kan biasanya Sumar nah. Sumarsono. Sono iki omahe ning kono area kono. Iya. Sono, sana kan. Kowe ketoke rezekimu ning dadi tukang son lho. Tapi aku wis tahu. Juragan Son. Nah, mulai. soalnya Saya ning ditangkep desaku Sumarsono iki juragan son, Juragan. wong sukses. Gunaku dadi camat. Omahe Nah, lho kuwi. loro saiki ya. Dadi camat. Di Camat Sumarsono. Berarti antara lain wonge nek sore tukang son, nek isu dadi camat. Camat. Iya masa gak apa. Iya toh. Gak apa. Kowe mending kuwi ambil Setahun kas jadi gubernur. salah siji ne lek. Gak apa. Apa to? Gak apa. Tapi filosofine wi ya Semar wi kae. Gak ngawur. Nah mbok aku lek delok. Gak karo. Gak aku. Gue takut blas. Eko Benar. to. Benar. Eko. Wis iya. kowe ya. Krik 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 krik. Kamu ya kan rasa kakean ngobrol sih ngobrolin ning konten. Oh iya. Ya Kiri terakhir. kentean to kere. Enggak, enggak. Cek akeh. Cak kendang. Yo lempar. Dilempar sik ae. Jenengmu siapa? Tanya. Jenengmu aja ya. Jenengku aslinya Gilang Widiat Maja kuwi. Asli wi. Aslinya. Apik ya. Apik ya. Api ya. Iki cah modern ya. Aku tak kira malah koyo wong itu jeneng Song bro lek. Wis pro kae. Song-song to. Itu. Song itu. Podo. Iya. Tapi lek jeneng lek. Mosok. Mbokmu Kapiken we. mbokmu modern berarti mbokmu. Gurung enek. Modern wi. Ning Mbokmu Google. karo Mbok Gilang nom Mbok Gilang. Tuwek mbokku. Mosok Nombok kuwi malah. Oh iya. Nombok. Siji songo piro? Coba. Makmu. Nom iki namanya Bu Tapi iki. iki Bu iki pegawai. 80 ya. Gak, pegawai omahan. Oh, gimana? Mbokku 80 ya. Ya iki 80. Siji 80. Gak apik kuwi. Walah. Jos no. Teng. Beda. Beda. Ya. Tapi wis jenengmu rong kata kuwi termasuk Lawas. Dipertimbangkan berarti jenengmu dipertimbangkan, dipikir tenan. Gak cuma alas ndang opo. Jane eko ngono lho jane. Jane. tok wi. Ben enteng. Eko Perjalanan hidup ben enteng. Eko. Filosofi ini ngono ya. Ekone Siji. ngopo Mas? Eko kuwi opo? Siji ya. Siji. Artinya kan Eko iki gak yo anu to koyo eko gemba to. Yo Gemar, bener wi. gitu. Eko gemar. Eko. Waliser cuk itu. Iya. Duduk. Weco. Gak ngono kuwi. Weco. Eco. Eco wi enak. Eco. Sae eco. Monggo itu cano. Iya. Wis entek. Wis entek. Ya kuwi nah. Ki rencane kan arep ngobrol-ngobrol. Terus kene topik apa-apa. Mongke jane kan arep ngobrol soal horor. Horor no yo
Iya enggak apa-apa. Dari Iki dipotong nang iki sing. Di gak usah, iki Oke, los, los langsung los iki. Nah, Durasi los iki. Ki maksudnya gak dipotong cangkeme kodok. Kon sampe padha ade Iya. ngobrol-ngobrol ning warung to. serawung gitu ya. Heeh. Ngono kae lho. Terus Tak ya sih. Maksudnya Jadi, beku sing iki tak. wis tak omong ya. Apa? Iki ndek pengen mbek aku. Besok anu ya podcast. Coba omong sih kuwi. Kudangane yang kabeh kok. Tapi maksudnya Kene kan Hmm, pengalaman iya, iya. jadi Kene pengalaman lho, Dek. Gak aduh. Masuk ke aku cilik gak duwe ya no. Gak enak aku Ya wis, lempeng iya. aku kehidupanku lempeng ya gak Masuk gak kreatif belas. Gak susah blas no. Kowe saiki mu kowe cilik kowe kan saiki patoto ya, saiki wis jaman menak ya. Maksudnya kowe pengen lawuh apa? Lah dari mangan ya, Lek, dari mangan. Dari misal lawuh ya, dari lawuh apa? Wis saiki wis menak aksesnya ya. Tuku Kentucky enek. Tentu. Tuku spaghetti enek. Mie ayam mau baksoan cedak lah, gampang dan murah. Lah zaman cilik anu wis semudah itu enggak karena maksudnya angel apa keadaanmu piye biyen cilikan iki Aku biyen anu. cilikan zaman SD lah piye kowe perekonomianmu lancar berarti kowe termasuk kowe mangan tempe Kerupuk wi. tempe terus Wi lho, mangan wi tempe kudu jumuk sitok lek saiki kowe mangan tempe kan sak gelem to. yo Sak porsi terus kowe jumuk piro anggeremu los sak lah kos to. Biyen kudu sitok. tuh sih to Kudu sitok kan dirisi, Soalnya, kan dirisi iya. maksudnya dirisi. Iki sak lawuhan iki kudu sitok ngene. Sitok irisan irisan maksudnya. kudu sak piring tunggu sak piring Sak wong kae, sak omah kan akeh wong to. Iya. Ben roto. Kudu didu. Iya aku diseneni makku aku nang kerja. Wah, sakmu lawuhe dobel ngomong. Si tenan aku sekali kan dia. Kerupuk ya ngono. Makmu nang tak kerupuk wis sik kalian aku. rupanya kudu sitok lek Sitok. cuk pelit berarti Saking mini paling- wae. Pernah enggak paling Kelingan aku sama saiki. sing paling terendah. paling terendah ya apa sing paling zaman cilianmu wis paling terendah ya tempe sitok ya menurutmu nek gak Maksudnya sampai gak mangan gak mungkin Gak mungkin. minimal tetap mangan lah Mangan, gak mangan. mungkin nek gak mangan Mangan. iki malah nate mangan anu apa jenenge uyah karo cocok Coba. Dicok. Matamu nge video kayak. Kayak sing konten. kehidupan Lah- nyata ya kuwi. lah aku Biasa, ya biasa. bukan nyata aku ya penonton aku ya selesai nih Lali nek ning kono aku ngerti kuwi ya iya kan. kae Lali. Kelas apa lah? Bro. nonton ya iki kita berani ngene ketok nyel malan sing kae kok sing Ki, nyorot aku- wae langsung nek kono silo nek ini gak boleh gak apa-apa sih lo ini gak boleh gak apa-apa ini gak boleh ini sekalian dhuwur lho nah dadi iki aku lek kowe kan biyen tempe kudu juga sitok kerupuk tempe kerupuk iki sik istimewa lah Enak bagi enak. kita. Aku pernah titik terendah iki, pernah cek eling, makku tak tekoki wingi, sampai wonge kok yo sik eling lho lele. Padahal kuwi jaman wis kudune makku iki gak pengen ngeling-eling kuwi. Tapi aku sik eling. Soalnya gak pernah. nek momen dibahasnya sedih ya Dadi anu, kowe ro sing sego sing wis dipepe apa? Karak. Lah kuwi ditelesi. Dikukus. Terus diwur-wuri gambil diparut diwur-wuri. bener rasane Diulet to, dikek uyah apa ya. Sik kuwi segone. Lah terus lawuhe karak sing garing Digoreng. digoreng kreweng Nah. terus diwur-wurni. Iya, iya. Dadi karak lawuhe karak. Ya sego lawa sego. Iya, Judule piye to? kriuk-kriuk tapi yo sego lawu sego wingi. Ya kuwi Kuwi sing pertama, ya to. Sing kedua akhirnya rada enak. Rada enak. Segone wis sego biasa, sego beras kuwi enak. tiga ya rasane. Pengen mangan kering. Lah, kering ini tapi tempenya mau siji cilik bisa. Tapi dirisi kering. Duwe telo ning mburi mah. Telo ya dirisi diulet karo tempe kering. Terus dikecapi. Dadi lawuhku sego. Enak kering tapi akeh telone. Telone diirisi. Jadi diciduk ini seret. Ki kebanyakan telo daripada tempe ini. Tempe ini mau pirang lintir ngene wis enak lek. Telo lah, telo. Ya. Sing kedua ya. Sing ketiga pengen mangan ndok. Pengen mangan ndok. Kuwi nek loro langgek digoreng ning ndok. Ndok siji di kayak wajan diguleng ning lek genombo. Tipis tapi. Yo terus dijegar di papat. Sama kudu mangan kabeh.
Dadi mangan ndok nek loro kuwi sak waktu mangan kabeh. Seorang mana lah urip mbak? Cok. Iki cerita tenan ndo asli kalami lho. Asli ngalami. Iki pas tak tekoni ning mak kuwi, wonge kok ya sik eling ae. Padahal iki jaman ra penak. Saiki wis penak. Alhamdulillah wis penak mangan joran manganis. Wis penak lah. Malas sih. Ini direkrut Trans TV. Nah anu to. Perjalanan ini. Iya. Piye? Yo Tahu Enak sono. caki ora kaya lek. Biyen anu. Orang kaya. Biyen enak. jare sopo? Omahku iki cek gumedhek kemae gila wis. Wis tembok. Ngono kae. Yo Wis. ki to. Sampai saiki cek ngono kae. Sik ngono kae. Gak ada aling-aling, gak ada renov apa. Iya, tapi enak piye to? Ngene lho, Lek. Wis cah nek wis gerang ya, awak bakal kangen karo apa situasi masa kecil. Omah wi nek gak berubah, wah wi sangat beragam. Asli. Sangat beragam. Iya to. Cuman isine kaya anune tok sing berubah. Lah ya mungkin nek kodok paling lali omah mbiyen piye. Sik eling. Eling. Sik, Tapi kan eling aku. wis Suasana dandani. Jitos. Iya, suasanane rondo Gak ilang. iso mbok rasakne nek. Iya, rasane kan. Tapi sik pikiran aja eling ceritanku nang kene iki nek setengah iki kimbien ngene iki aku sik eling. Eling ya? Sik eling. Pol eling. Tapi kan wis gak enek, ilang. Wis ilang. Saiki wis ganti tembok apa hitam. Iya. Berarti menak ya ayam wis saiki. Ya biasa. Makanya aku kan belajar bersyukur ale. Paling enak biyen apa ya? Tahu tempe, Pak. Iku wis enak. Ndok Enak. ndok enak, ndok. ndok biyen kaya apa Jarang ya? ya? Gak mesti dino lho. Nanti kaya ya susah, Pak. Iya. Tapi gak susah nemen sih. Tapi yo gak nemen lah. gak nemen we duwe mobil. Iya lho. Gak enak ya tuh. Biar bro. Ora, Enak. Kowe duwe TV ora cilianmu? Duwe we. Duwe. Nah, Aku zaman cilianku duwe. le. Iki Duwe duwe lho. Cilian duwe. Iya. Orang kaya. Orang kaya. Mosok kowe duwe gak duwe? Delok TV iki sak RT enake sing sitok le. Enake mau sitok wing di nganggo aki. Dadi Sewi tahun kapan sewi? zaman aku SD nih gak TK. Ya wis aku wis enek to kuwi. Nek kowe Tahun 2000-an berarti. Duh lah aku yo wis Yo wis anu. Wis duwe TV we. Duwe TV. Duwe no. Zaman 2000 we. TV ku tabung. Tapi aku pernah apa ndelok TV iki nunut ngene wong aku pernah. Nah, yo kuwi. Nek ngono ning di roh pos kampling nae. Nah, niku kan enak biasanya TV ndure. Cuk, TV iki berharga lho lek biyen. Mosok kan duwe, aku ada duwe. Ora enek. Aku duwe lek mau delok Ngene gonku lho, malahan. tak Cerita iki nang. Piye? Gunaku wis sing duwe mau pensiunan tentara kok. Lali. Semua. TV wis sing duwe pensiunan tentara, jarane gak cedak orang. Gak ado maksudnya. Kuwi gawe nyeteli gak kanggo listrike gum ning desaku. Listrik wong mlebu lho bayangne. Aku sik eling ndak. Nganggo aki. Desane ndi to? Kamu kok iso? Susah. Aku Eling lho aku kuwi. Dadi kuwi ndelok TV ini kan ning omahe wong. Bar ngono nganggo aki. Ngono nek wayah aki entek ngeces, prei ndelok TV. Aki ini sik ya bondo turu-turuno. Bar magrib ya. Delok TV, Mbah. Cok bayar sih ngono. Ora Gak bayar. Anu akine dicet. Sesuk ya akhirnya mulai gandol TV. Tapi momen-momen ini anu. Bakalan iso berkenang, Cuk. Kowe kalian kowe diceritane poro dhewe. Ya aku ngalami dhewe to, Le. Mosok berarti iki modern iku nah aku berarti ya. Tapi anu no, biyen ki ya antuk yo Petromah kene. Iya, sik. Men aku pada wis lampu to. Kaca Saipil iku ya. Gak aku kalian. Tapi kowe pernah gak ngrasakne nang omah kowe Aku paling ngene Le. Mengilin apa Petromat? Tuwek aku lho, Le. Kene listrik lho. Nah, aku nang ngene Mbahku Magetan. Enggak. Hei, Nate. Enak. tuwek aku lho, jadi mungkin kacek 2 tahun kas apa 3 tahun wis dadi enek listrik ngono paling. Iya paling. Koyo ngono ya. Paling lho ya. Paling aku mergo ki aku kalian kuwi aku ndelok TV terus lampu ya wis padang. Nah. Wong mungkin delok ning nggonku. Bos wes. Lah yo we berarti orang Oke. kaya no we. Wong ndelok nemu to. Malah orang kaya. Hitam putih tipine. wis berwarna. Yo ora. Warna. Wah ya malahan. Orang kaya we. Cok kaya we. Mosok to? Oke. 14 ini. Kalikur malah. Karo ukuran. Ngomong smart TV bisa nih karuan. Cuk. Gak Smart aku TV ana YouTube.
Ngomong tahun-tahun ndelok YouTube ngomong. Enggak. Terus YouTube-e atau truk ngomong. Enggak mungkin kita ngapusi dong. Ya aku cerita tenan. Rohku ngono kuwi biar ceritanya. Eling tenan ora ya amnesia Terus busanu aku duwe TV le. TV-ne tapi hitam putih. Kaya TV jadul-jadul Tabung toh, TV tabung. tabung apa tapi enggak? jadul le sing untirane ning pinggir. Yo. Ngerti ora? Kotak toh. Yo, tapi untirane kaya radio ning pinggir. Jadi nek pengen ngeleh Iya. di pinggir lah. Ngono. Sing saiki kan anu toh, ceklekan ceklek. Gesika kan bisa iso lah tuh. Yo di ning pinggir. Terus enggak. Wayah brek ditawapuk. Iya. Heeh. Nih. Kene burukne tak wabuk. Senapu, so. TV-ne ditawapuk. TV-ne. Tenan lho gak gitu. Iya, ora. Binaan antena barang pernah enggak? Ora mbiyen. Binaan antena. Gak. TV ini buruk ya, binaan antena. Tak kusru ngono ya. Wah, ngene lho. Sing ngajari pakku, nek TV-ne buruk, terus ya TV-ne TV tuwek, tawapuk. Lah, terus bening dhewe. Kapok. Dadi yo Kekerasan. iki ketoke udu TV lek mulutku. Kendang. Terus kekerasan tiap dia juga. Kusru wae berarti ket biyen. Yo lah. Semua yang Wis entar. Kangennya mlebu ya. oke. Nah, itu jaketan Oh, udah lho ora apa-apa. tempo direng ngene. Yo wis sembarang kok. Ora apa. Nek ono saremu unjuk tekan kene. Nggo nutupi. Piye iki di cut ya? Enggak usah, ini main. Enggak maksudnya kowe kode artane napa nyapa ya? Enggak. Langsung ane itu. Jadi koyo ngomongno lah. Aku tak. Heeh. Ini apa wi? Ya berlap to lho, berlap apa? Bisa ngelap. Ngerti ngono aku cetak ngono rekam nanti. Lap oke. Ora lek video cepet banget lek. Oh. Jam berapa? Iki beralih neng cerita horor. Pernah gak ngerasane horor? Gak Mbah iku awet cilik. Blas. Mosok blas. Pernah. Cilikan. Pernah. Piye cilikan piye? Nang horore piye? Yo gak horor sange aku sing weden aja, wedinan. Piye piye? Wedinan, aku wedinan jerian ta ben. Hmm. Yo gak horor lek ngarani. Ya mau ditinggal kancamu dolan. Gak. Piye wi? Yo wedinan sange wedinan lek anu Maksudnya wi spesifiknya piye kejadiane ngono lho kok iso. kejadian iki yo koyo nek jeding ngono-ngono kuwi lho lek. Terus Kan enak apa? peteng, gak enak apa tapi rasane wedi ngono kuwi. Enak sing delok Cok, sing gak ngerti. ngerti. Lah iya gak. Cuma ora enak kok. Kok paksa jawab. Nek awakmu, Pak? Kowe kan kerja di rumah sakit toh? Iya. Ya, berarti di rumah sakit kan biasanya identik dengan horor. Jadi cetandang, aku kudu kaget aku Kaget. Iya. Kagetmu ngono Coba Pak. cerita. Dasmu ketok, Cok. Kaget juga kemarin. Lah, apa sih? Aku piye ya? Si pisuk terus tuh. Masa Kosong. Tapi aku enggak pernah. Maksudnya pernah ngalami enggak? ya nek aku ya walaupun si pisuk terus ya, Pak. Tapi kan nek emergency kan akhirnya kudu mlebu malam gitu. Kuwi dadi enek kejadian. Peti ya. Cocok. Aja nomor aku den. Aku kaget tadi. Aku langsung guyu. Heeh. Jembete merasa nek aku. Jembete kena aku. Kok biasa semua. Iya, Cak, semua lagi. Kudu ya. Wih pas anu ya, emergency wi. Ke seret. Seret rek. Ya kok ibu sing tinggi yo. Saya untung kopi. Lagi ngombe es. Emergency ki opo to? Emergency ya dibutuhkan darurat. Oh, darurat ya. Kan butuh ijol ning bengi to. Nah, ya nek waktu itu aku sih gak terlalu spesifik ya. Cuma kanca-kanca sing magang kuwi sing carane jarine turu diubengi wong. Iku lho kuwi ning ndi? Sisi ndi? Maksudnya lokasine Ning apa ya? Ning ruang nggon istirahat kuwi. Enggak, nggon istirahat kuwi. Jadi apa masalah apa? Oh iya. Mungkin apa balik Emergency. pemandian jenazah. Iya pemain jenazah. Wong ini berpikirnya kadang salah. Wong ini sing kadang nonton film ya. Mikirnya nek ning rumah sakit iki
Kamar jenazah mesti ngerikan. Nggon jenazah ki nek jenazah gletak-gletak Iya. turu dikemuli. Ini pemikirannya. Nek film ngono. Film dono. Iya ngono. Tapi nek mau jenazah gak di jiko kan biasanya dikayak kono kan apa gak? Iya, Iya toh. karena tapi nang ning freezer gak digletak nang bed ngono kayak gletak-gletak turu dhewe ngono enggak. Ning freezer kadem no. Kaya alate Es, ngono es. kaya Di es nih. ya nek mesine lah intine jenenge mesin. Go apa. anu go jogo subuhne ya. Ben gak membusuk kan. Kan. Waktu itu tanggal Salah, usah ngeleng tanggalnya, Cok. sumen. Kamu kerja ning area ekonomi ning sebuah instansi kuwi Iya. pirang tahun? Hampir 11 tahun. 11 tahun. Wis tahun kas jadi direktur. Nah, selama 11 tahun ini kan ya kebanyakan si bisu kalau. Jadi ya ki kerja di sebuah rumah sehat ya ini. Oh, ya ning kono sebagai perawat ya, ya. Bukan sebagai Dokter, bukan. mantri. Tet salah. Ah. Terus bisa Apa? jadi. Aku lebat. Tet salah, tet. Admin. Tet salah, tet. Admin Admin. 2 juta rupiah. Aku jenengan jawab ngono ke sini kan. Cuk, ngono tak kayak peluang jawab. Jadi aku ning pihak ketiga gak di Pihak ketiga iki piye? Pihak Orang ketiga. Pihak Yo, ketiga. misalnya pacaran aku sing wong telu. Susah nek. Orang maksudnya pihak ketiga iki Oh, gak langsung dikontrak. Vendor. Rumah sehat, vendor. Wow. Jadi rumah sehat iki ngontrak vendor aku kerja di ngono lah. Kuwi kejadian ngono kuwi sih nek aku dhewe iki aku dhewe yo gak pengen ngalami dan nek soyo gak sang ngalami. Tapi kanca-kanca sing cerita ning aku spesifiknya pun dijelasne. Piye? Kaya misal jari turu diubengi lah apa itu sih tapi menurutku ya apa karena sugesti Kuwi critane kowe. aku cilik dengan mulai bahasa masak Kowe mlebu bengi to. orang wedi kuwi Mesti diciduk. wedi sih diciduk aku Enggak apa. Gak apa-apa, gak anu, gak ngerti. Karo to, rumah sakit. Dia kan gak anu jenenge. Rumah sakit dia apa-apa. oh iya Teman. kaya apa jenenge jadi ini mantri ya mantri cerita suwi tapi berapa tahunnya mantri cerita nek dia itu dokter apa mantri nek gak salah mantri dia iki melayani pasien dibantu koncone nah setelah wis bar nek nglayani koncone iki ternyata iku gak koncone iku ternyata turu ning ruang sing waduh banget Berarti sing ngiwangi kuwi karo ngono lah jadi terus ketika ketemu loh kami kok ning kene ya aku mau telah keturun ya ngono gampang gugah ceritane si mantri suwi banget sih ya dari ngono ternyata dia baru sadar nek sing ngiwangi iku mau itu koncone kuwi barang karo Sadare ngerti koncone. sopo ya cerah genah-genahan gitu bar genah-genahan Aku ket mau turu ning kene. iya nah, wih nah, terus pernahne aku dhewe iki lho saiki aku suatu ketika itu aku biyen iku nek saiki wis kancaku wis akeh lebih dari 60 ya biyen kan mulai dari 19 Kanca apa anak buah? kanca lah terus baru no kanca 19 21 meningkat dan di situ ki ada saat sing kudu aku nek kanca gak mlebu aku kudu garap-garapane kancaku nah, ketika aku 4:30 kabari nek gak iso mlebu loro aku kudu Sore? bengi 4:30 isu Oh. garap lah teko kono teko lokasi kan jam 5 kurang lah intine Jadi masuk. yo kuwi ning ya kebetulan ning KM jenazah kuwi Kilometer jenazah. ya kilometer baru ngono anu kan di lobby ini gitu seret begitu seret ketiga itu seret serat coy Santai jok mopo. ora cok itu tenang gak ada kejadiannya bengi ya bengi apa isu jam 5 Ah, gak seru iki. isu Masa cek isu? petang oleh Oh, kejadian cek petang subuh jadi kan Sing ketiga, si seret ketiga? seret sing pertama kedua ya aman aman begitu Seret, ketiga seret banggaane banggaane sing bermasalah lah betung lho nyam. iya Masa betung? ya tak hitung kan aku kan senengane spesifik Iya.
Neng pasang ini ndolek serat. Ini kan. Wah, Ini kan ning kono wes ini kles. kesampe kuwi mang. Sik to. Gak. Merek ngene to. Tak sapune. Seret. Seret. Lek. Iki saya pikir dia. Kisah lucu nih dia. Aku maune wedi le. Gak sadar. Gak ketok, gak sopo-sopo nih kono. Kene. Gak sopo. Dan wi ketok yo gak jenazah. Dewi tapi nyel dewi. Tapi aku opo lek. Lah. Koncoku terus aku takon jobo to. Tak koncoku tak tekoni kowe ngarami anu gak pas awan ngono. Pojokan nek mesti ngadeg ngene lek. Yo, podo. Nah, ketika aku sok mbene ngisi kono ternyata wesi iki bentuk L ngono lho. Ketika tak samu kan kesenggol. Cuk. Terus kaget sih. Iya, aku bosok roh. Wah, lah iki lho. Tak Isuke dibaleni. Wah, lah kayak iki. Wis kadang ndredeg aku. Masih betul Leo, tapi aku ke waktu itu aku wedi ya wedi jo. Mari asine sangka wedine minggal ya. Ya wedi. Horor iki sangka wedi to. Nek wedi ka horor. Horor. Tapi nek kowe kan kamar mandi rek nek apa wedi. Wedi. Goblok jenenge. Tapi ngene iki wedi ada-adanya anu. Omongan lho. Cerita koncone. Terus ning film-film kamar jenazah mesti medeni to. Ya. Ngono kuwi lho mari medeni. Film-film ngono kuwi mare caci-caci wedi. Ora lek. Sebenarnya tidak seseram kuwi yo intine wong ning kamar jenazah lho. Lah nek misal pegawene ulang tahun yo kamar ulang tahun kan yo gak serem biasa. Kuwi ini barang yo. Jadi suatu ruangan serem karena sugesti. Mesti anu, mesti mindset karo iku. Yo maksudnya dhewe mergo wah mesti ngeri. Mergo tontonane dhewe. Kan aku suwi lek kerja ning Yo 11 tahun. kuwi lho. Jeneng wong iki ditlateni. Tlateni sapa ngerti kerja ning rumah sehat suwe-suwe dadi Duwe rumah sakit dhewe. Dadi wong sehat. dadi pegawai sehat. Oh. Kerja ning kamar jenazah ditlateni dhek. Wah, Suwe-suwe dadi mayit. Lah. Ya ngono lagi Di jenazah. Lah iya. bahaya juga. Ganti panen. Terus dine kene nek kuwi tok. Bar kuwi aku anu Tapi awan. Sing bengi lho. sing bengi. Sing bengi iki Kan ngomong tahu le. Golek-golek kan. Waktu itu Oh, pukul. Ting ini. Kita langsung ke Ini flashback gambar. gambar. Oh iya. Ini gambar ya le. Ayo. Aman. Waktu itu. Ning kene iya ning ngono. Penting aja sih iku tablan karo kodok. Rono. Iya, pemikiran. Waktu itu aku eling iki aku sik tenan le. Iya iya. Aku sik mungkin sik umur sekitar Sekitar terlikuran. terikor. Waktu itu nek gak salah Februari tanggal 29 juga. Itu tenan le, Masa eling. spesifik iki aku eling ini. Tanggal 29 kuwi sangat Sambil lagi. Cok. Guyone aku tak. Petane apa wi? Lah kuwi posisine kuwi wis setengah 12 bengi. Kuwi aku numpak motorku mbiyen Supra, mbiyen Gumpi, sana dulu Supra. Niu kan. Supra sing elek sing 2005 ah, Suprane lah. Supra bapak. Supra bapak banget mah. Supra kakek ngombo. Kakek sih. Kuwi anu, yen kerja kon Malang kan aku akhirnya mulai kerja ning kene. Mas aku jam tengah 12 kuwi aku kan mulai dolan. Lewati kayak bulan. Lu bilang gini. Iya lewati kayak Bulan. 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 Bensinku entek ning kono. Itu lah. Bensinku entek. Terpaksa kan wis nek jeneng wong kepepet kadang diguling-guling nih, disebul. Wis tak lakoni kabeh, tak guling-guling mlaku sedelet entek. Terus tak sebul ngono. Ngene kae jamane biyen kae tak tumpakne mati. Cik mulai sik rong entek. Wes Akhirnya tak tuntun, telepon Caca kan. Yo sik tak OTW, tapi suwi banget. Keren nuntun. Nek lah bakul bensin kiri jalan. Nah, itu Cocok iki. Pas Menarik momen kuwi bensin iki botolan lho.
rono aku ses. Kok sok kopi bakul bensin iki yo karo toko lah. Maksudnya ya ngampune padang kopi ngono yo koyo gak niatno lho bakul iki. Gak niat terus sing jogo ki yo gak nunggoni ketoke gletakane ngisor. Aku tekoki lek bensin. Ono ae. Kayak situasi iki koyo piye ya? Cekam. Koyo bar grimis tapi wis terang. Iki koyo wegah wong metu ngono. Ya, sepi lah. Iya, terus mana gak tuku ning kene nuntun teko omah. Tapi kok gak enak banget nggone. Akhire ya wis lah tak lek. Yo le. Ngono aku ngisi cas tak isi lek. Tak isi. Cetran coy iki. Kuwi nang gula kuwi omahe kuwi tok. Iya, Nyelok kok iya. Bulan ndi to? Nek aku gak tuku ning kono. Aku jelas nonton Nonton Kan kantor. ada omah. si ses gitu. Ses. Kira ini gue terus cok. Lagi. Ada kayak sing paling dor ya. Aku kaget. Dor. Gila lucu gini. Lho. Dompetku carry. Pilih honor iki. Terus bayar piye? Terus akhirnya yo kui bisa aku bayar. Cash to carry ya? Kasih to carry. Iya. Akhirnya duit Aku bayarannya duit enak lah duit. Duit mbok piro kayak 12.000 gitu. pas liter. Terus aku bayar lah karena ketika aku melaku kita melaku ya aku alon-alon gak wani banter Nyapo kok mlaku? Soalnya Kan diisi. wis tak diisi. tuntun ya aku melaku tak tuntun maksudnya tak tumpaki gitu Oh. aku nek wedi le aku malah nek bau banget kayak digodak lho ya aku kudu alon ketika aku melaku tak oleh le njilele aku yo bener toko ngono Gak berubah berarti ya toh. Baik ya. Tapi setengah mah lancar ya? yo lancar kok mah Oh, iya. Surwangler Alhamdulillah. aman nih jadi wi cerita aku pas tuh bensin Bengi-bengi ya? Kowe kan pengalaman sing paling Orang gak duwe aku. Aku ndek bengi sampai aku ndek lebu bengi aku ndek bengi. kan mlebu bengi terus lho akeh bengine we Lebu bengi. ini wi enak wi Ya bro, diwelengi Gilang sesuk podcast anu horor. Enak pengalaman, Re. Tak golekno bahan aku. Kan Iya. rutaku lumayan serem liwat Yo, alas-alas ngono ya. mulai sing serem Tak goleki serem aku alon-alon. Gemes to, gemes kan Duh, ngeri. identik apa ngono iki? Iya, Suasanane mencekam. mencekam to. Alon-alon aku. Inti to sing iki Iya, jane. Sampai tanjakan munggahi Gak enak guntem. alon-alon aku. Lek. Iya, iya. Biasanya asine kuat to. Ancang-ancang kuat to. Iya. Tak kayak alon-alon. Muga-muga mogok ben enek bahan aku ngono. malah muka seneng Iya, malah iki mogok penyapona ben enek bahan aku. iya Ben kena cerita sesuk ta gitu. Iya. Iku gak enak ya lancar. Lancar. lancar Ya mek wedi tok, wedi kan karena peteng loh. terus teko mah lancar lho Lek. Lancar, lancar lancar. turu angler we Iya, kayaknya- madang seger Seger. si palap wis kena apa? wis kuwi Tapi gue pas mulai kayak biasanya nek koncone to. Nek Gak dhewe aku dhewe saiki. Mbiyen Pacitan. juga apa ya dewi ngomong dewi Gak apa. Dhewe, Lho, biyen Pacitan, caloro nang Pacitan. Hmm. Nek ngene saiki dhewe aku. Dhewe. Tak kon ning pacitan iki calur terus caloro terus. oh tak kira dewi terus. Sing biyen kan tau tak ceritain to sing Iya. dodok iki kayak asli kayak. asli ya kayak Itu asli kayak. Tapi anu biyen pernah enggak apa jenenge pernah krungu-krungu nek di setiap jam 11 bengi. yo Kuwi aku krungu-krungu sih. Nah, iku jam 11 bengi kuwi anu kaya bumi mitos apa jadi kaya kabeh dalam satu kampung kuwi to. yo Kuwi gak enek sing metu jam sama. Mergo? Mergo enek teror. Teror apa? Pocong lho. Masuk ini enek. desa apa desa ndi Lek? Kene Cerban. Enek. Yo kita kene daerah-daerah ini. lho. mosok Lek suci Nah, kuwi jarene durung benar ben omah didodoki ngono. Karo pocong kuwi mbuh nyapo anu des yo terore mbuh masalah apa ra. Iki lho roh deh. Aku kok gak ero mbiyen nyani ndi lho. Caki gak padahal wong caca lho, ngantek kan biasanya metu bengi to. Nyangkruk ning warung ngono kan. Nah ngantek-ngantek apa iki? Apa angin metu lho. Lho caki ora ngerti Aku anu iki biyen ceritane. aku. Jangan balapan racing-racing lho. Yo. Kan gak ngurusi ngono kuwi. Oh, Sabone kan paling gak anu anu le. Kowe metu
sing didodok iki sing ning omah Sing tok. omah. Ning jowo. Isinan isinan. Ya emang cok iki sih. Kan mau metu. Dok dok. Lek Meneng ae. Kosong. Kok gak udi. kene wong. Dicang. Loh, dicang kene wong. Kosong. Kita ngene iki. Sing bener ya metu ya berarti. Bener. Kudune cacahan ndang ning warung ae. Kudune. Udah mlupuk ning warung di situ Kan ya. bisinan. Bisinan kabeh. Arep ning warung mosok didodok wong warung ngeblak-ngeblak. Heeh. Iya to. Ki aku ndodok dhewe kan Nyapu ya. isin malah. Oleh. Moro ning warung dhewe Cacahan kan. kleru kuwi. Ngajak kleru kudune. Kudune metu malah. Bener aku mau lho. Entah. Ini Sabar apa. rekan yo malah. Iya. Ya kuwi lah pokoke pengalaman jare ini, jare wong lho. Tapi nek mitos ning daerah mana kali? Nek mitos ning aku ki Omong-omongan opo? mitos. Jari ngono lho. Gonmu enak pundene to. Nek mitos sih sampai saiki ana mitos sih menjuma kuwi cuma bar Jumatan oke. Selamatan. Mitos ambil sak bungkus. Sego. Ya pocok. Mitos Mitos. Miatos aja. Mikering. Mikarak aja. Ngaruh omah Gilang, omah tingkat. Kowe lali. Gue gantung diri ya. Iya. Tapi Aja gak disebut, horor. ya, disebut. Tapi gak horor iki. Tapi gak bener. Nyemek gantung diri gak om? Oh, ngono. Wis Wis, tok wis. bareng wis. Tapi iku Kayak apa? Kowe kelas piro Ki? Pas kegil. Pas kegil. SMP pasti deh. SD to aduh. SD. Aduh SD to. SD. Tapi enak. Saat durung ini ning mburine omahke nek wit asem go. Enak aseme. Ini biasa jadi tinggal Kecut ki paling. gantung Iya, gede diri wi. Setahun Jadi anune muter-muter ning ngono to. Jid. apa? Jadi asine saking aduh cilik digobloki Goblok. wong-wong Iya. lho. Itu mesti. Manut. Terus jere Terus gantung jere dirine, ki dadi- tenan ora lek? Ganti dirine nganggo dasi disembung-sembung tenan ora? Iya, Eh, tenan? Iya, iya. Ya siapa wi? Jadi dadi Dasi kupu-kupu. Ya guys satu opo. Sampe. Itu pirang atus. Kalau mati repot banget anjing. Kok paling peteng itu. Ini cuma putih. Kepeteng guys. Kalau sih padha tapi. Sing tit kuwi anu ora? Sing tit kuwi lho. Heeh. Kuwi anu umuran piro lek? Macane wong Mobil lanang po itu. Itu to. Maksudnya goblok. maksud Pira nang wedo nang bae kae. hei, ora wi. Wis ada rocok muni ngono cok. Goblok. Hei, ora. Ora. Kuwi sing nom apa dhuwur dhewe wong iso ra dhewe apa? Nek saiki yo ngisor dhewe to. Kok sore to, Dok? Saiki lho. Iya. Nek biyen yo kakak aku SD wong wis SMA. Ya Oh, ngono. berarti Apa jos-josen lek. lulus ya? Lulus kita. Bibit tunggul berarti. Wong nek diitung-itung sing. Lah kuwi jare nek Lagi lulus. nganggo dasi sing enak marek itu. Molor tuh. Pelanggaran pura. Indonesia ngawur. Itu kan Bahaya, orang kurangnya. Engko anu ya. Iya. Terlalu bahaya kan. Enggak ngono kok aku colek jam 3 pagi ya. Jemput jam kayak Ya kuwi. Terus ini Wis ta lek, ndape piye? Wis saiki jere anakmu loro lek. Alhamdulillah dulu aku cinaanku mbiyen to. Cok aku takut anakmu. dioper cilian. Nah, wes lanjut. Aku mbiyen iki kosokan waktu. Heeh. Neng Terus kali. Hmm. Zaman biyen iki urung sum sabun, Heeh. tapi irung dibangun. Heeh. Potonganku biyen Rambut kuncung. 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 Terus Arahnya ngerti. dolananku motor cilik. Kolempung, Kolempung. kolempung ya. Terus bis, kalau bis pun terbaris. Baris. Baris kontole. Baris kondole baris. Kontole baris. Wes wi. Cerita cerita. Cilian itu kan jadi nakoni anak itu kan cilian. Ini apa? Wis entek. Wingi ta? Entek apa? Wis bisa jam wis iki. Anu, apa nenek Berarti ngono, Bro. Bisa diampas iki. Ini balik kapan iki lho?
Ora iki teko biasa gak perlu delone. Rebo. Rebo balik. Iki dino, cik cepet sih. Ki Senin ya. Main iki. Serbu. Besok wis Selasa. Mana tak sempetnya to iki. Ya sing dinyer aja iki. Iki awane anu Cepetan aku. Sesuk gila Ini ki lek gelem iso bedino no. Wah, Masuk. Cok jadi omong apa ya betino. Lho, mulai Udah gue topik topik. opo ae topik e. Topik iki mboten dene Topik dayat. gitu. Kalau Iki tajak mancing. Heeh. Pengalaman mancing kayak berarti. Iya. Oke. Tapi Sabrone biyen wis mancing-mancing. Iya. Ning kali-kali ngono lho. Iya, Tapi nek aku yo iya toh. suwi. Nek sing iki lanjut sing laki-laki gitu. iya tak takoni. Ki ngomong kayak mancing gak nggih anu payung kan biasanya to wong mancing nggih payung. Jadi kayak wong amatir ae. Biasa wi. Rasa Pemain baru wae. ngono tekan-tekan malam leng lho. Mau mana ngene. Mau mana ya? Balik-balik set wis redup wis lanang gitu jadi. Bener. malah ireng deh. Irang lho balik. Bojomu kok sambat gosong. Kayak pemain ireng. Biasanya kan ben wong edok seneng sing resikan ngono ya, ngene opo. ireng iki bukan berarti reget to, Lek. Yo tra. Iya toh. Wah, kuwi krasis berarti ya. Nek muni ireng reget. Maksudnya Ireng tok rupane. Tok, Tapi tok. resik no. Maksudnya yo. Iya. Sementing resik. Ndak wong putih kae urung tentu resik. Mesti Kadang bener yo yo. bulen ngono. Iya. Heeh. Mutihne jare masak sasi dhewe kok. Yo. Pasti. Bar kok ireng redup. Iki pokoknya resik ya. Iki paling cak mancing sedina ireng engko mlebu omah wis resik nae. Yo. Tapi gak Ngene iki arep putih ae berangkang sasi ya ngel. tapi Kok gak ireng apa-apa. gitu? Aku bukan masalah ini. Iya, aku saiki kan semenjak Sekarang urus aku. menjadi Apa? Yang penting resikan kepala kan. keluarga. Heeh. Ireng ini gak urusan. Iya. Bukan masalah hidup ini. Bukan masalah. Biyen terakhir pengen putih zaman bujang piye ya pengen putih piye. Saiki wis alhamdulillah. Iki kan wis pake to, pake mancing. Nek pakmu, Pak. Pak kuwi termasuk Yo pindah, Bu. mesti guyu cahine aku cerita. Pak kan wis almarhum ya. Pak. Pak kuwi termasuk tipe wong sing pekerja keras. Aku sih, aku juga nurun pekerja keras. Masa oleh ngumpulnya awake dhewe ngono, Lek. Gak Oleh apa-apa. oleh ora apa-apa, bebas. Kapan lagi aku di Iki lho mangan per pekerja keras. Sekok anjing. Persandung kuwi. Pekerja keras. versi putih. Di kerja isu sampai bengi juga kayak aku nih. Terus suatu ketika wong iki pengen duwe cita-cita. Sing gung diwujudne tapi akhir pengen tak wujudne. Tapi sempet pengen tak wujudne tapi koyo kendala ngono lek. Terkendala. Cotoran cocok. Ora. Iya. Jangan goyang. Jadi wong iki duwe cita-cita pengen buka toko lho. Heeh. Toko. Toko apa ya? Oh, Saat yang Cuk iki cak mancing. polisi. Kak toko akhirnya karena aku kisah kendala modal, ya aku berusaha golek modal. Gue mulai lah, ini karena kebutuhan yo meningkat. Akhirnya aku nekat, yus pokoknya sore-sore aku dibuka toko. Dal jam 1 bengi. Ora tekone mau. Akhirnya Sing tau kesuwen. wes kemana? Ngelingkis ya. Buka toko nih, wow. Jam 1 bengi. Yo itu lumayan lah. Ini pas wis ini lumayan. Yo, bini gue sih gue terwujud. Enggak, cowok masa begini katanya Pak enggak. Pengen terang, pengen buka toko terang. Yo intinya pengen hidup secara layak dan halal, barokah. Ngene ya, Lek, mendak dunya. Iya. Jadi Aku kadang lho, Lek. Ya berjalan jadi manusia ya. Nek waktu pas kayak nang duwe nes tapi kebutuhan sik iki urung tuku, engko sik dienggo sesuk apa. Kan kadang pikiran, cok piye ya sesuk piye ya. Cok apa golek loker ning luar negeri ya, kowe mesti ngono. Iya. Waktu kuwi mesti terlintas pikiran seret mesti kuwi. Iya. Terus gua bidalnya piye, terus pas gua kegiatan aja to. Terus Ngurus waktu pas tenang, mikirnya nyapa yang ngukur nemen-nemen. Yang penting golek iki cukup nggo kebutuhane anak bojo cukup, Iya. nggo celengan nenek. Iya. Penting cukup ya. Nah wis lah. Tapi kowe pernah gak Lek, sing Tapi gak pengen sing nah pas tenang lho ya, Iya. gak pengen orno-orno lho. Itu banter dulu.
Bah, kowe yang malah iri no. Aku lah. Pernah gak lek wis sing pas Ndak buntu ya. Buntu tuh. Pas buntu. Gak butuh jadi. Pas buntu ngene lho, pas buntu kowe akhirnya pengen tempuh jalur sing ekstrim sing instan. Sing mbok kuwi halal mbok haram tak dali. Pernah gak begitu? Pernah. Piye? Pesugihan. Ayo. Lung. Pesugihan. Ngawur le, ngawur. Pesugihan. Astagfirullah. Istighfar. Pernah kepikiran terlintas pikiran elek ngono kuwi pernah. Tapi Wis tertitik Piye? Pesugihan piye, Be? Carane ceritane piye? Kowe kok golek pesugihan sing gak enek tumbale. Tumbale. Mesti yang garap omongan ku ya. apa enek, Le? Bisa mangan kuwi tipe kene. Terus sampean dulu aku lho lek YouTube-e. So, Apa to? Podcast mencekam. malam mencekam. Iya, Malam mencekam ki enek pesugihan. Tumbal Apa pitik. Kabeh coba gelem jemite barang. Mayar no. Ora. Anu kawin sama siluman jin, Gubecik siluman ular, siluman Cek tenan bro, Le, kawin karo jin. dia mangan iku aku ya rada penasaran lho. Tapi lagi milih-milih loh ngono ini. Kawin jin lho. Kawin Kawin jin jin. sing apik lho. Lah piye kok? Jin golek sing apik lho. Oh, kawin karo jin opo ya sing Apik. apik yang mending lho. Jarku ya ngono kuwi. Ngono kuwi. Tapi golek malah mencengkam channel-channel sing akeh ta sing Iya. terus yang kawin dengan jin golek kabeh. Sing sumber terus sing kawin jin dengan jin wi. Yo iya tau sing sing gak patah modal kan ku ya. Siluman kuda barang. Udah. Kowe kira-kira kowe Nyipi- tertarikmu sing siluman apa, Le? Pas pesugihan. Jerapah jar. Cok duwu. Kuwi jadi kok piye iki? Kile-kile ondek. Dadi kok kawin karo siluman apa? Dhuwur. Aduh. Wis ada gulu ya. Siapa kata gesen jero mo? Selalu pikiran busuk kuwi waktu terus. Gua beler tanganku. Terus akhirnya gak sido. Tak situ aku wis astuk berarti mesti ngene lah ndak donya ya. Mesti pikiran alah ndak donya mesti kan. Tapi sebenarnya jangan jadi salah artikan ya. Malah ndak donya iki ora kok pasrah gak gelem berusaha Iya, juga. Cuma Cuma nyepel. Tapi maksudnya aku tahu, Le, kayak kowe maksudnya kayak sing ngene iki apa tuh jane? Maksudnya iki kerja mulai dolan. cok sing banter cok. Maksudnya gini loh, maksudnya ngene iki aku kadang urip ki apa ya sing digolek iki apa? Kadang urip ini. sing digolek iki apa? Kok kegiatanku yo ngene iki ae kerja terus mulai karo keluarga, guyon-guyon turu kerja Kalau terus ya. ya monoton lho kaya piye ya? Kaya akhirnya aku iki terus urip iki apa ya sing digoleki apa? Urip iki gak suwe kan. Maksudnya akhirnya mikirnya ngleang terus iki. Urip iki gak suwe. Paling suwe yo 80 tahun Bang. Dan iku awak dhewe sing lalui setengah piro umurmu saiki? 12. Oh, likur wis separone lek 30 wis separone. Sampai wis setengah jalan lah. Kurang. Mungkin 80. Kuwi seprapat to. Guru berapa ya? Ya. Berarti 100 tahun rekaman. Dekade lah. Coba Dekade. Gak sing sehat to lek musuh. Iya, maksudnya ki rata-rata ini loh ya, rata-rata Berapa orang Indonesia kan 87,5 ya. Mimpi paling apik wi. Iya, wis apik iku. Apik wi umur samono. Nah, Oh, kuwi alah. kan harus sadar Le bahwa Kesehatan. itu Bu ada maksudnya arti hidup loh, kadang kan harus dicari. Makanya ku. Maksudnya akhirnya aku kok sadar, dek, ayo urip iki mau mampir ngombe. Ayo bolo kumpul. Ayo. Kira setaunan ya. Lha jerene wis tuwek. Iya. Pikiran kuwi yo engko nek ning adoh kono terus kiamat. Terus aku Teko adoh kono kowe mikir. adoh anak bojo terus teko ngono. piye nek ku telepon piye Wis teko kono. teko kono. Yo teleponan no.
Dek makane kuwi mbok Dek, tak tau ndang pon. delik. Piye ki? Gak iso ya ngawur delik, Cuk. Ning kono piye? Ning kene Gue tapi Koyo gue ngene. sayang keluarga we asli we. Jos we. Jos. Gue berarti. Pikiran gue. Weh, Cuk. Aduh caca, nek kiamat ning kono ge nek bature. Berarti berarti le we tak akui we le. Heeh. We sayang keluarga le carane. Maksudnya Ceklok yo. maksudnya ngene. Biyen nang we kerja ning tol iki metu bojoku ning omah dhewe tak tinggal. Ngono iki kok. Yo, Wis iso ngono ya le. Berarti we mosok ngene gak umum. jos yo. Umum. Yo Lah, umum. modalnya gak- Maksudnya umum tapi Mendu perang ngene. Mendu yo ora. gak mendu jane cowengoh. Yo ora maksudnya we budal Berat meninggalkan ya. yo kerja kan demi keluarga Yo. juga. Maksudnya kan ya ora apa-apa sih Ah. jan. Gak apa-apa. Maksudnya kerjamu kan juga ada yang ning kono-kono ae. Apa yang ngono? Cara emergency we rong Ya, minggu emergency mulai we, kan iso to le. Tapi gak iso ditinggal loh, iya toh. Iso. Mulai kan gak Gak iso. iso. Bojoku areng lairne aku tak mulai Ya gak oleh. iso nek ngono iso. Oh, Darurat to. Tapi enak sih backup nih tapi. Biasanya Enak kono. backup. Tapi gelem-geleman dong. Gak gelem yo. Nyangoni gak? Yo gelemnya ditembak memang. kerusak ini. Kan awakmu konten kreator. Pernah di posisi itu loh. Maksudnya pernah Tahu. gitu keinginan menjadi konten kreator. Ini apa? Maksudnya awal mulanya loh, Pak. Awal mulane. Kok iso bisa kepikiran ya konten Terus kreator. Apa yang mendorong? Nek aku Terkesannya ceplok ya. nah aku anu sih le. Iya, Wi. Nah aku terutama pertama aku gak duit. Pertama lah ya. Pertama gak duit. Jadi pertama iku jadi koyo iri karo koncoku. Heeh. Karo koncoku iki Konten kreator bareng. iya, jadi wonge kamera belakang HP ini welek. Wong isik ngene. Ini welek jan elek lho. Gek kamera belakangnya ra kenek. Zaman Covid iku 2020 ya. Ya. Kan wong-wong iki jadi Iya, mulai kerja, beralih Iya. dari sing ke era digital lah, pekerjaane ning era digital iku. Jadi koyo lewat sosmed ngono iki. Koncoku sing HP-ne welek kamera belakangnya gak kenek. Kuwi waktu itu 15.000 subscriber. Jadi modal kamera depan tok. Iya, sing kene kamera depan. Jadi nek dhek pengen ngerekam ngarep ngene. Ya. Iya, Cuk, tenan. Ngene. Ya guys, ini guys. Engko nek kamerane belakang ini ngadep ning wonge. Wis sampai 15. 15.000 subscriber waktu itu HP ku lumayan apik lah waktu itu. Kenapa Samsung. gak iso? Tuh, kan enggak terima aku, Pak. Duh, Cuk, HP kaya ngono iso 15.000 subscriber gak terima aku. Aku ya kudu iso. Waktu itu Alasan iku ya. pertama kali aku ndelok DE. Jadi selama DE 2 minggu DE wong NTT Rene. Waktu itu aku NTT koncomu itu, Pak. iya NTT. Baru ngono dolan rene, baru ngono tak baturi aku dadi kameraman dhek selama 3 minggu iku. 3 minggu nganggo HP ku. Bang, pakai HP kamu ya. HP aku kayak gini. Oh iya, siap. Ya HP ku seret tak baturi wong ning ndi tak kancani, tak record ning ngene. Terus 2 hari sebelum balik, nyapo aku gak belajar ket dhek pisanan. Nyapo, mbosok arek rong dino Langge. sinau aku piye bang ini bang aku ajari bang ngedit sekedarnya tapi ketika wonge balik aku tetap dibimbing lewat chat telepon gini bang kamu jangan gini dan sebagainya ayo kita gini dan sebagainya berkembanglah dar 6 bulan berjaya 6 bulan langsung cuan. Nek jare nek 6 sasi. 6 sasi Oh iya. cuan langsung bayar. Nek Nek 6 sasi nek jare koncoku aku termasuk cepet jare. Iku pas sampai beri awakmu piro iku Mas? Pas bayaran wi. Nek gak salah iku waktu itu nek gak 7.000 yo nek gak 7.000 yo 12.000 lali aku, Pak. Pokok 6 sasi aku langsung cair waktu itu dor langsung bayaran. Selama dari saat itu sampai 2 tahun ke depan atau 2-3 tahun ke depan ya. Wih lancar, Pak. Bayaran sampai tak nggo modal ngerabi bojoku iki. Sampai nggo lairan anak pertama ku yo Konggo YouTube. diwangi YouTube kuwi.
diwangi matur suwun Mbah YouTube. Diwangi kuwi karo kerja barang lah ngene. Bar ngono menurun karena kesibukan, terus karena saiki usum TikTok barang wis menurun terjun sing maune bayaran sebulan pisan Blas malih 3 wulan, 4 wulan, 7 wulan, terus iki sampai saiki ora bayaran. Ini apa enak masalah? Karena iya jarang gawe konten, Gak konsisten. Terus kedua banyak pesaing, topik yang lebih menarik. terus audiensnya gak umum Iya. sing iso ndelok kan gak Iya, gak semua. Jadi terbatas. Terus kesaing karo short video TikTok kan lebih ringkes lho daripada ndelok YouTube baru sing panjang kali lebar berbelit-belit saiki TikTok kan cepat. Jadi kuwi sih aku. Nek jujur aku nek diomong YouTube itu pernah jadi pekerjaanku ya pernah. tapi gairah untuk kontennya masih enak Pak? Masih ada. Yo enek dadi pengennya sih. Tapi sing awale iku mari niate koyo tercampur saiki, Pak. Iya. Jadi sing dulune iku karena hobi karena ingin menggali ilmu, kan edukasi to kontenku. Terus iku menggali ilmu, sekarang ketambahan menggali ilmu dan cuan akhirnya malah jadi kecampuran karena sudah tahu hasilnya mingke ngono. Jadi terus plus enak kebutuhan. iya. Sehingga kebutuhan. Jadi yo piye ya? Karena untuk memulai kan saya saat ini ya, Pak, ngeluangnya waktu rada ongel. Aku ya, karena dulu kan bujang. Wah, los. Arep. Aku mbiyen niku 3 pekerjaan dalam 1 hari, Pak. Iya, Pak. diuntal apa? Diuntal kerja ning kuwi rumah sehat, kerja ning pusat kebugaran, pusat olahraga malam. Enggak. Pusat rumah sehat terus kebugaran karo konten. Kan termasuk pekerjaan karena menghasilkan. Jadi dalam sehariku turu 3 jam nih, 2 jam setengah. Enggak umumnya wong. Aku sadar di bulan kedua, Pak. Bulan kedua cek rika tadi ya. Di bulan kedua itu saya mulai nyamannya kamu. Bulan kedua itu kaya wah iki nek tak terus-terusne jeroanku remuk iki. Iya to, Pak. Nek ngono wah engko iso kalah dhewe awakku. Akhirnya tak kurangi. Yo penghasilan sudah menurun karena audiens sing menyambut kita setiap malam. Engko bengi upload iki mesti. Mas Santo. Terus standby lah nih. Sekarang kok berkurang 2-3 hari sekali. Terus berkurang ngono. Jadi yo wis ngono wis berkurang, tapi aku gak masalah dengan itu karena kesehatanku lebih penting. Bener. Nih, bener Penting. Terus kan iki. Apa? Wis. Piye? Saya neneh. Terus aku. Apa ya? Wis sih gitu. Bar kuwi wis aku berkurang sampai sekarang yo sik bergelut di dunia konten sing kuwi iku. Tapi lebih berkurang sih. Jadi yo sekarang mau cuma 2 pekerjaan aja yang saya telateni untuk menghidupi keluarga. Sedih sih. Nah, kamu Dok. Dia kan kontennya bareng nek mau. Aku kan bareng ada. Piye lek iso Aku mbien terjun payung pertama ki mengenal dunia Gak ge media ya. Media YouTube, Instagram, dada bengek wis ngajari iki gila. Yo saya tapi garis bawahi aku yo saya amatir, Ya nggo cocok. Kowe lho kene. Ya bilang ra iso ngomong. Ya apa ngomongan nambah iki? Mbien aku ngajari gila. Ngono, ngajari gila. Ayo gila Apa ge opo lah? Ya opo ngono sing seru-seruan. Waktu kuwi YouTube mulai get-gete lah ngomong. Apa ya? Pasare go ngene. Pasare gong banter lho. Ayo nggih film-filman apa piye, video-video pendek no. Terus akhirnya oke, lumpuk nih sama personile kata. Ngawur kayak
anu sudah diseleksi apa butuhnya saya gelem ayo. Butuh gelem. Butuh Kan gelem kan ayo. seleksi ini syuting jadwal film seleksi antri dawa no. Gak. Enggak ada ya. Gak enak. Dan iku yo kok anu arek dhewe Caca tongkrongan lho, sak kopi-kopi. Tak kira anak sing seleksi ini sampai antri berang-berang kilo. kuat dhewe. Sak enake to. Akhire rencananya kan cah oke. Cah oke karena Tapi yo pertama yo to kira-kira Tapi waktu itu wes engko YouTube oleh duit ngono mikir ngono, Bro. gak mikir. gak mikir. Gak mikir ya? Ora mikir. Bocah ayo nggawe video ndelok gambare dhewe dadi Seneng. Dadi isu marane nggugahi Caca. Iki pertama petok isuke. Yo, Isu lho. piye nemu gua? Iku ayo. Jadi anu nggawe video ngono kita. Oh iya. Amaran omahe. Terus tibae Caca enak sing kur apa? Omong tok, setoke. Enak sing Sing teko- repot, enak sing anu, Enak sing teko sedino, terus baru saya gak. Oh, iya omongnya. terus Terus ya. sing konsisten akhirnya cah kuwi to, cah papat kuwi akhirnya terus wis lanjut Nyelam ayo. terus. Terus nyelam semakin dalam Yo. ternyata apa gak jodoh kali ya mungkin. Apa memang ada kurang konsisten karena dia ada yang video kan Kok bisa diomong konsisten banget tuh. Iya toh. tapi aku tuh kesuwen karena golek waktu sing pas tinggu produksi lho. Iya. Soalnya kan koyo apa jenenge? Ada yang konten kan gak kerjaan utama loh. Yo, belum menghasilkan, belum hidup dari konten, belum bisa hidup dari belum bisa. belum bisa hidup dari konten. Dengan kuwi diajari untuk Instagram. Iki kan Instagram. Masa kowe ganti Instagram ya, Lek? Aku gak duwe Instagram. Tapi duwe HP ya jane. duwe Instagram. Apa isine WhatsApp tok wi? Ada Nyel wi. Facebook. karo Facebook. Karo YouTube wi, mbok delok YouTube ngono. Hiburan, delok YouTube, delok Facebook ngono ta. Terus Kan- dikene iki terus baru sudah suwi-suwi TikTok gong rame, urung enak. Gimana TikTok ya? Ci sepi ya? Karena sepi. Krik Nyol ngono. ya. Tapi apa kan? Video-video komedian. Apa kan? Sing enek backsound yang ngono lho. Nah, Ngono wi gawe video ini. Video pendek. Oh, pendek to? Oh, pernah to pendek. Untel-untel. Upload ning apa wi? TikTok TikTok kan biyen enak enek. short. Isih ora sampai saiki. Didelok isih ora enak. Enak ya. Di akune Bu ya. kowe yo sing gowo. Aku niki sing gowo. Ini Instagram. TikTok kok ada. Wes yo. Terus kalau nggak terus- klip barang kalau. Oh iya. Kayak kan Dina Tandi. Oh iya. lho. Yang nonton Apa? enak pilihan-pilihan. Ke TikTok kok. Pas tren ini enak. Oh, alah. Ini TikTok. Biar. Ngono kuwi. Ya kuwi ngate di komen karo wong sing duwe Heeh. akun barang. Nah, yang TikTok, Instagram, media-media iki sing nang. Akhire dia nyapa gak gawe channel dhewe piye diisi vlog-vlog oke. Akhire gawe kuwi. ya sempat Vlog-vlog kuwi tak gugur pernah- lah iki maksudnya sempat ngumpul. Ya gak ngumpul tapi Iya. sempat ngumpul. Wis didaftar nerno metu nominale ngono kae. Iya. Tapi ternyata ceblok nang sepi neh. Sepine. Nah, Mekane apa sepine wi? mergo mergo kita emang gak jodoh gak jodoh. Akhirnya wes lah lupakan ya ta, lupakan mungkin wis enak rong tahun kok pengen neh. Pengen Akhirnya gaene. alhamdulillah iso tuku HP anyar ngene. Gaene songko konten iso tuku HP. Oga iki kok kerja. konten gue apa nih Apa nih terus akhirnya nggih yang terus vlog-vlog mau ternyata sik abot. Jadi pikiranku saiki mungkin upload YouTube apa ya nyimpen dokumen Ya. Iya. pakai dokumenter. Ya ora apa-apa, ora Besok apa-apa. kan Iya, dibentuk, engko anak bojo Iya. cerita mbak putune Nek Ki mbah. nominalnya sebenarnya saya enak. cene ya. Jadi pemone bingkung sampai nek iso dicukuk bonus to. Nah, bonus ya. sip jos yo kuwi emang adewe mbiyen kan ya film pendek ini kan YouTube ya cuma dinggo apa jenenge Terus seneng. terus seneng terus sing kedua ya dinggo kaya Jadi sampai kesan. saiki seneng sih. Saya seneng aku, saya seneng. Mungkin Lah dhewe lho nek mau adewe ndelok film biyen-biyen nih kayak awake- tergugah awake nih, itu. kayak tergugah ya. terus barono biyen awakku sak mene ya jadi kaya Loh. enek Kenangan. Aku mbiyen ki mbok sakrap karo kowe ya, Lek. Wes Wis. Gak pas. Ndi? Kowe kan nganu to, aku sedurung kontenmu sing Balik lagi. mancing angkro, oh manjang pro iki kan gomba upload ya. Kuwi wis di woro-woro diomongi sapa ngono lho. Ki wis kenal bro ya. Wis ya. itu urung manjang pro wis lho ya episode 1 ya Iki wis dadi ngewangi iki bro. Wes kenal aku nih ngene.
ning Mas Blang. Kowe dadi anu ke to. Kowe kok petok aneh ke to? Gak karo Gilang. Karo aku. Gilang Lali ya? wis ngewangi iki burung. Urung. Masa Urung. Urung ya. Urung. Iya paling urung ya. Ya, Kok awang ngewangi pas tahun piro ya? Selikur ya. ya berarti pas corona lek kayak maskeran. Oh yo gue wis kenal tapi gak kabeh aku tuh ya. Woro-woro anu cetak film kok cetak film. Pokok golonganmu cah cetak ya video urung diupload. Nah, tak goleki urung mbak upload wis tak goleki aku tenan tak goleki. Lah temune cah caruban gawe konten ning sawah. Gua kok lali aku jeneng jan iki. Terus aku masuk gila. Ya aku seru nek gila. Masuk gila. Itu kamera syutingan ini. Malah goyang lagi. Mentah diupload lagi. Tapi sing dulu rame konten kuwi. Saiki bisa kuwi upload biar Terus 5.000 sendelok langsung 5.000. cicak coba iki cah. Seru iki ya. Pengen melok iki aku. Kepo le itu terus cah bingung gawe kan. Pengen apa. Tapi gak kenal ngono lho. Terus baru ngono suwe-suwe kok berjodoh. Iya. Saya melok kae. Mau episode. Ya kayak iya. Ya dah. Tapi pas cuma lagi kayak ngono lho. Aku wis kenal cacah kuwi. Ya, wes. Sing gak kenal aku mau doa karo sapa sing kuliahnya saya kuliah. Rambut itu sing dadi demet lho. Ya. Koncone yang sok Konco konco. Kuwi lho aku karo Tuhan lho gak kenal iki. Karo Tuhan. Kenal pas nonton ya. Yo aku sabrak karo kowe kan. Iku mau gawe sak video kok berang. Dical siji ya. Ya siji bos nek. Enak ngomong ke kowe. Jangan masuk. Rada personal ya. Akeh kan ki mbuh kok iki kan nek dokumen kel. Aku seneng kuwi. Bos duwe iki. Saya di sing digolek cakrok ya. Ngetik gambar dhewe ning YouTube wis sok. Tidak berkarya aku ya. Seneng aku. Saya keinginan sing biyen pengen banget pengen ke dunia kreatif. Saya lagi menciptakan model sendiri. Wis. Paling ngono lho. Obrolan Wis iki. ngatek kelahan ngerti ngono. Merah cuk ketika. Iya, Kalau ini silir-silir ya. Mungkin ada episode selanjutnya. Ngobrol Pasti ada. Jadi Untuk kapan? saya nanya kowe di channel ini. Yang jangan lupa di follow juga sosial media teman-teman saya ini. Ada Mas Anto, ada Eko Kodok. Eko Kodok. Jadi sampai ketemu di video selanjutnya. Jangan lupa di follow ini. Mantap. Yes. Gak cukup nongkrong sekali, harus lanjut ronde. Jadi enggak baterai. Ngobrol gak penting, Mati. yang penting ngobrol.